Kanjeng Nabi itu tidak punya nafsu. Semua yang dikatakan dari wahyu. Nabi ngelola perempuan masih ngetikan saya ditakdir dicintakan sama perempuan. Coba perempuan kena sentuhan Nabi itu jadi apa coba? Jadi solihah, jadi muslimah, jadi dokumenter hadis. Nabi itu mencintai Aisyah, anak kecil. Coro kene saiki kena HAM, kena semprinya Kak Seto. Nabi juga saya puji. Nabi mendesain Aisyah karena cerdas. Coba sekarang semua utang jasa sama siapa coba? Aisyah. Coba kalau Nabi tidak nikahi Aisyah, siapa yang mendokumentasi hadis tentang perempuan? Terus kowe apa ngiyasno rabi cah cilik, niru Nabi rabi Aisyah? Cah cilik stroke iku iya. Bocah kok ngono. Paham gitu maksud? Kamu boleh berdalih, aku ngawin cah cilik niru Nabi zaman nikahi Aisyah, oke, mungkin secara halal nggak masalah, secara halal dinikahi ora demenan. Tapi nak muni seneng Nabi niru Nabi, coba hikmahnya Nabi dapat Aisyah, berapa riwayat kita dapatkan dari Sayyidah Aisyah? Karena memang wong Nabi mau nikahi Aisyah itu Jibril datang membawa satu kacu, kacu yuk apa cara ini? Sapu tangan. Sapu tangan itu mat itu buka. Wah, setelah dibuka isinya itu Aisyah. هذه زوجتك. Ini perempuan istri kamu, kata Allah. Terus kata anak Nabi, kalau Allah yang menghendaki pasti itu terjadi. Hasil ya ditakdir Aisyah itu jadi istrinya Nabi. Dan kita terima kasih sekali sama Ummul Mukminin Sayyidah siapa? Aisyah. Misalnya begini, jumlah air yang kita pakai mandi berapa? Jumlah mustakmal itu kayak apa? Makanya sehingga ahli hadis itu debat dengan fikih, rata-rata kita ngikuti ahli hadis karena mustakmal di fikih terlalu ekstrim ya Misbah. Misalnya mustakmal di fikih, saya Ki Misbah wudhu misalnya, dengerin ya, Ki Misbah wudhu. Cipratan dari wajahnya Ki Misbah kena tangan yang sudah wis tak nyawuk banyu. Kok cipratannya banyak, ini قدر مخالفا karena mustakmal. Sehingga ini harus dibuang karena apa? Kena mustakmal. Yang kalau banyak dikira-kirakan sudah apa? تغير. Tapi kata Aisyah, zaman ada orang yang seperti itu berpendapat, kata Aisyah, kata siapa itu tidak apa-apa. Kita mandi dengan Nabi, ونحن جنب, kita dua-duanya junub. يتناوب أحدنا, tangan kita saling bergantian dengan Nabi di wadah yang satu. Dan itu semua orang pasti yakin, تقاطر nya air mustakmal pasti jatuh lagi ke wadah tadi. Apa ke wadah tadi? Ya sudah, akhirnya kita tahu caranya mandi junub. Terus ada Maimunah, Maimunah itu garwane Nabi tapi ya serodok sepuh. Oh, ya sahabat ya ono sing takok ngene, Mas Abu. Ya ya Ummul Mukminin, kula niku duwe bojo ayu. Niku nak ngambung bojo iku batal apa poso ta? Jadi iki rungokno. Jare udah lucu. Aja takok aku, mari Nabi nak aku pas poso ora tau kambung, takok Aisyah. Mergo sing potensi diambung pas poso iku Aisyah, mergo ayu. Gak, ini cerita. Mbok Maimunah mbok sapa, pokoknya yang jenis gak diambung. Walhasil jika cerita ya akhirnya takok mbek Sayyidah Aisyah, يا أم المؤمنين إن الله لا يستحيي من الحق. Allah itu kan tidak malu ngendikan barang apa? Hak. Apa orang ngambung istrinya itu membatalkan puasa? Ya tapi قبلني رسول الله وهو صائم, biasa Nabi pas puasa yang ngambung aku, tapi Nabi ya tetap pos. Itu artinya kan coba kalau nggak ada Aisyah, ya takok sopo? Berapa ilmu yang kita dapatkan hanya, saya ulang lagi, hanya jalur. Kadang istri Nabi yang lainnya tidak tahu. Termasuk sholat. Aisyah tuh detail kalau ngendikan. كنت أفرق مني من ثوب رسول الله وصلى فيه. Nabi itu kalau habis junub terus ada mani yang tercecer di sarungnya. Itu nggak perlu dibasuh, cukup أفرق، أفرق itu tak kerok. Terus Nabi sholat dengan baju itu. Sehingga terjadilah istilahnya Imam Syafi'i المني napa? طاهر. Itu semua riwayat dari siapa itu, Pak? Aisyah. Jadi Aisyah itu punya sisi yang nanti jadi hukum itu dia meriwayatkan. Dia hanya tertariknya itu riwayat yang jadi hukum, itu hebatnya Sayyidah Aisyah. Dia memang orang pinter. Kadang kan ono to Mas Abu, bojo wis ora bakat pinter. Dan misalnya bojomu, bojone sing ning kene kabeh, iku kan wis ora bakat pinter. Nggih wae sing lanang iku empoh ora tau duwe dhuwit, pokoke riwayat itu seputar dhuwit. Jadi empoh bojoku iku boleh rabi, aku nganti saiki ora tau jenenge dhuwit akeh, melarat terus. Gak tau riwayat tahajud kek takon ae gak gelem. Bojo kok elek ngono. Mulane aku gare bojo zaman akhir cek ya Allah ya Allah. Ngenang bojone mau urusan sitok. Bojomu ngono ora, Gus? Aja rasani ngarepe wong akeh, haram. Jadi bandingkan dengan Aisyah. Bojomu kan riwayatnya ngono. Aku tahu seneng wis pindah, Gus, 2 tahun seneng untuk warisan badan iku melarat malih. Aku bolak-balik sowan wong wedok. Cerita bojone mesti gak jauh-jauh dari bab duit. Cuma kadang di bahasa halus muni rizki, tapi maksudnya yo muni rizki wis bahasa kamuflase nih. Artinya yo. Nah, Aisyah boten nggih, Fuad. Aisyah itu ditanya, nak poso sunat itu oleh batal atau ora? Sehingga tabiin kayak Masruk, kayak siapa itu, wah, kalau sama Aisyah hormatnya, yang tanya ya lanang, kadang jenenge Masruk. Rasulullah itu kalau puasa sunat gimana? Jadi Aisyah, ya Rasulullah pernah ngendikan gini, صيام المتطوع متطوع أمير نفسه. Ya orang puasa sunat itu terserah dia, kalau baik ya diteruskan, kalau ndak ya ndak apa, namanya puasa sunat. Terus takok sing sohab tabiin tadi, mosok ngoten ya Ummul Mukminin? Iya. Nabi ku tahu, esuk-esuk takok aku. Ya Aisyah, أعندك شيء, kowe duwe sarapan sak cara Jawa? Mboten. Ya Nabi enteng saja, إذن أصوم, kalau gitu ya saya puasa. Sehingga ini menjadi madhab bagi Imam Syafi'i yang wajib tapi itu niat tuh poso fardu. Tapi kalau poso sunat, kamu tidak wajib nginepno niat asal durung sarapan loh. Ya. Jadi misalnya gini, jam 8 siang kamu terbersit puasa boleh, asal bar subuh urung sarapan turun ngopi, nah, bar ngopi ya ora oleh sembrono. Itu kita tahu itu bahwa puasa sunat tidak harus apa, nginepkan, dari siapa coba? Aisyah. Terus kalau yang membatalkan ya Ummul Mukminin, dalilnya apa? Walikane yo tahu, Nabi ku niat poso. Bareng ngono ana seorang Ansor menghadiahkan saya bubur sarit. Terus muni قدميني. Maksudnya wis endi tak pangani. Intinya terus membatalkan puasa. Jadi aku roh Nabi poso sido yo tau bolak-balik. Ra sido yo tau bolak-balik. Terus ulama ngarang nak poso sunat oleh terus, oleh ra sido. Dari siapa coba? Dari Aisyah. Kowe iku bojo tenan kan, iku donya akhir. Lah senenge Nabi nang wedok kaya ngono iku. Terus kowe maca hadis iki, Nabi yo seneng. Bocah kok gobloke ngono. Iku masalah iku beda. Paham ya? Kulo nu termasuk bab iki rodok bejo. Kulo nu sering nggih disowani tiyang mau takok ngene, ya rodok kurang ajar nih takok, rodok kanca kula, dadi wani kurang ajar mbek kula. Gus, kok saged nggih bojone jenengan ngaji mbek jenengan, nggih mbek jenengan hormat. Lah bojoku ora bojomu, aku yo mrene ngono. Dekne ku wis pengalaman, kiai diwae iku mesti dadi goblok mergo bojone. Kula ambek Pak Hasim Muzadi di antara pidato sing kula kenang mesti tok. Dosa terbanyak itu perempuan. Berapa kiai alim menjadi bodoh gara-gara perempuan? Gara-gara bojone. Godene de kanca kiai iso maca Fathul Wahab, maca Fathul Muin. Gara-gara dikeranyam bojone cita-cita mergawi. Akhirnya dadi wong goblok nganti mati. Mergo anggere mulang takok, "Nak, kowe nak mulang terus wareg." Terus suwen dikonokno iku terus akhirnya gak mulang. Lho kiai alim sing goblokno bojone akeh lho. Akeh mboten? Hafiz sing ralanya mergo bojone ya akeh. Kula di kanca hafiz sing ralanya tak takoki, lho kula anggere terus, apa nak deres terus anakmu wareg? Wah, kula nu syukur bojoku ora jenis sing iki. Cara jenis ngono ya tak kebal apa minta. Jadi dari cara Mbak Asim Muzadi, dosa terbesar perempuan goblokno bojone. Termasuk wong alim-alim. Udah goblok kok jadi mergo. Nah, iki sampean. Kula nu punya cerita lebih ekstrim dibanding itu, tapi kiai ini lulus, ada yang lulus, ada yang enggak. Kebetulan yang saya kenal itu yang lulus. Ada kiai alim bisa baca Ihya, bisa baca beberapa kitab. Lulus Kiai Fuad. Jadi tahu santri ini mau 20 30 akhirnya lulus. Itu pernah tengah-tengah ngaji di depan santri. Cara aku ngaji di depan Mustafa nih, di depan wong-wong jenggoten yang kayak Mustafa. Jenggoten khusuk maksudnya. Oh, khusuk lho Mas Kiai Mustafa. Iku anake sing cilik, mbok umur 3 bulan Pak, jebrekno nang ngarepe meja. Ngaji terus. Ora umumnya nak ngamuk kan ngenteni ning omah gitu. Iku mboten diparani ning musala iku diparani. Umumnya bojo ngono lah nak ngamuk kan ngenteni. Iku ora diparani, anake dibrekno ning. Piye? Mulane bojomu sing saiki wis apik. Wis maju lah. Wes bojo ngeri tenan. Mulane kula niku syukur ora pegatan. Umume wong alim pegatan. Kula ora pegatan wis syukur. Mbok sampeyan ora roh, pokoke saiki penting ora. Mbok sampeyan nek karep pangeran sing roh. Sok. Imam Sibawaih niku senengane ngarang kitab. Imam Sibawaih darani Sibawaih iku mergo mambune koyo apel. Ganteng Imam Sibawaih. Wis ngono ambune koyo apel, Mas. Ora koyo kowe, ambune Mas Sibawaih ora koyo ambune koyo apel. Kabeh wong wedok wedan jenenge Imam sinten. Ganteng nek jek enom. Pas dekne alim pas umur-umur produktif sekitar 36, 32. Walim. Iku dalun bojone ngenteni dikumpuli ya menulis. Kitab iki dipindah, kitab nulis. Nganti pirang-pirang jilid jenenge Alkitab. Karena jenenge kitab dene mau Alkitab. Cara bahasa Indonesia kaya Injil. Bahasa Indonesia muni Alkitab. Bahasa Indonesia iku muni Alkitab tok iku. Injil Mas Sembrono Imam Sibawaih. Mari dekne ra wong Indonesia. Kitabe ora ono jenenge ya Alkitab. Cara bahasa Indonesia itu. Singkat cerita iku bojone wis marek-mareki wis beda tetep ngono. Wayu padahal bojone. Wayu mos ora apa terus ora elek iku ya ora. Saya elek men goreng tempe terus tambah elek. Terus saya bojone mikir, aku nganti dibaroi mergo barang iku kitab iku. Suatu saat paginya misalnya iku kertas entek nggo ngarang, moro pasar ape tuku napa? Nah saya gak kathah fotokopi, moro pasar ya atuh. Dobong kitab. Pikirane sing menyibukkan dari dia itu sudah dihilangkan. Rupa-rupane wis dino apa? Teko Imam Sibawaih kitab kuntis tak obong. Gara-gara kitab iku ora tau ngurusi aku. Dipegat bojone, mangsane ku ora milih. Jadi Imam Sibawaih ngaboti kitab megat napa? Bojo. Imam Syafi'i iki ngono. Imam Syafi'i ora wani rabi wong gedhe, ora wani rabi ning jare Indonesia. Gara-gara wedi nak nuntut. Dadi dia nak rabi ngomongno ngene, iki kena mbok tiru. Dek, tapi ganteng, syaratnya kudu ganteng. Karena kalau ganteng itu kan kompetitornya banyak, yang minat ganteng, ganteng mulya imam terkenal. Ngumumno ngeten, diumumno. Sapa sing gelem rabi mbek aku, syaratnya siap ra tak kumpuli. Syarat ya siap ra tak urusi. Wong aku sibuk mul. Terus syarat ketiga kegiatannya gawe no jajan aku mulang santri. Jadi syaratnya kudu pinter gawe jajan sing pas aku mulang. Karena ana wong ngaji Imam Syafi'i do dikei jajan. Senenge gawe jajan halawiyah. Halawiyah itu manisan. Walhasil ada seorang yang orang biasa itu ya min ahlil khairi wassalah siap dinikahi beliau tanpa syarat apapun. Yaiku nganti sepuh tiap ono santri teko ya mau ukdumihi, pokoknya iku gawekno jajan ngene layani gawekno jajan. Terus diulang ngaji ngono to nganti kapundhut. Saiki mboten. Dadi wong dhisik ku saking senenge ilmu iku bojo iku digolekno kriteria sing nopang ilmu. Saiki ora. Mulane ditaqabbal wa bina minkum taqabbal ya karim. Kula nu susah. Susah. Wah, akeh wong alim tuntas, yakin gara-gara sitok tuntas puh. Akeh gak kancane sampean zaman mondok iso maca muin. Misale ning dunia hafid sing rodok lanyah, akeh. Ilang gara-gara apa? Oh ilang gak, Bos? Oh ilang. Jajal lah wis sing latihan omah-omah. Latihan omah-omah ada istiqomah nggih pengajian nopo, ekonomi kocar. Oh, keranyam. Makanya menurut saya, wong alim apike iku untuk ning sing anake kiai sing ya di tradisi berjuang relatif gampang. Tukarane terkendali. Misalnya tapi ndak harus ning gede lho. Pokoknya ya sing di tradisi berjuang lah. Bahwa hidup itu biasa berkorban untuk nopo? Berjuang. Kalau ndak itu habis gitu. Kalau nu ngrasakno ya. Tapi ndak harus anak kiai gede mboten, pokoke anak saleh lah. Engko nek misale saleh wis pokoke anak PKI lah, pokoke sing angel temen. Pokoke sing penting ngerti pentingnya nopo? Berjuang. Aku lho ngrasakno. Saya itu berkali-kali misalnya di rumah itu ngaji sampai malam. Terus pagi tadi subuh saya ke sini. Subuh berangkat dari rumah terus tadi jam 2 sampai sini. Terus sekarang saya ngaji, nanti malam ngaji. Besok saya ngantor, terus ngaji terus. Nanti pas datang malam Rebo, paginya saya ngaji sama tafsir Jalalain yang grupnya santri-santrinya bapak dulu. Terus Kemisnya ngajar. Kalau Kemis ngajar di Sarang. Terus Jumat itu saya ngajar di Kudus. Itu terus begitu siklusnya. Jadi bojo mangan ora mangan ya ora pati roh. Aku yang ngomong ngene, nek anak kiai di keramat dhewe, aja ngenteni keramatku. Dadi engko ya pokoke padha uripe ngono. Cuman cara kula, bojone kiai kudu di keramat dhewe, nek ora wis taqabbal wa minna minkum taqabbal, ya kan. Nah, ini kan ya seperti, nah itu Aisyah itu termasuk istri yang dengan kriteria itu. Saya itu heran sama Aisyah gini, saya itu punya Musnad Ahmad gini, Musnad Ahmad itu 14 jilid. Itu satu jilid itu ada yang riwayatnya Aisyah semua. Jadi minal muksirin wal muksirat itu Sayyidah siapa? Aisyah. Dan anehnya dalam satu jilid itu Kiai Fuad, yang diceritakan Aisyah tentang Nabi itu pasti yang sisi hukum. Bukan kenangan Nabi tidak punya uang atau taruh saja gini. Sebetulnya nggak ada yang dimakan untuk sarapan itu kan masalah kalau bagi istri sampean. Nggak masalah besar nggak kalau istri sampean jam 8 masih belum ada yang dimakan? Oh, perang Brontoyudo. Itu Sayyidah Aisyah ngenangnya enteng saja bahwa pernah peristiwa itu terjadi dan Nabi ngambil sikap ya kalau nggak ada yang dipakai sarapan ya saya puasa. Aisyah ya oke ya Rasulullah, kalau nggak ada yang disarapan ya kita puasa. Kowe bayangno di bojo ngono ayo. Nak nganti kiamat. Kok cek segampang itu menyelesaikan masalah ekonomi, masalah. Dan itu Aisyah cerita tidak dalam konteks dia kecewa tentang keuangan Rasulullah, cerita dalam konteks bahwa puasa sunat itu tidak harus nginepno niat. Buktinya Nabi pernah puasa setar setelah ada informasi gak ada yang dimakan. Coba kalau gak orang bener-bener solihah. Ayo, bojomu kira-kira dia mafhum ngono ta ora? Ono ora ono sarapan di kesimpulan, ayo Pak poso. Kabeh kersane Pangeran. Bojomu nak ngomong ngono, kadane aku tak kei dhuwit yakin. Oh, tak hadiah yakin. Siap kapan aja terjadi, tapi aja bodoni lho. Oh, itu garwane Nabi ku beda mbek bojomu. Sayyidah Zainab seperti itu. Sampeyan tak ceritani. Sayyidah Zainab itu melihat Nabi itu iktikaf di masjid. Itu langsung garwane Nabi itu bikin sawari. Sawari itu semacam pegangan-pegangan terus jadi syariah, jadi pembatas. Semuanya iktikaf di masjid. Sekarang hitung saja Ki Fuad. Andaikan Nabi tidak figur yang menarik di mereka, dan andaikan Nabi adalah figur yang jorok, yang nggak benar di depan mereka, pasti mereka tidak ingin mengikuti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Neng dinggon garwa akeh itu sumber masalah, tapi garwane Nabi itu biasa kompetisi neng bab nopo ibadah. Makanya kata Ibnu Hajar Al Asqalani dalam kitab Fathul Bari, kenapa Nabi dikasih istri banyak? Umume wong kecangkemane wong wedok. Dan luwih kecangkeman bojone mergo roh eleke. Tapi Nabi digarwa songo, semuanya menjadi solihah, hafidho, dan semuanya menjaga agama. Andai kan Nabi ada sesuatu yang masalah bagi Nabi, tentu ini akan keluar-keluar ning dinggon wong wedok ora iso nyempet apa yang dilihat dari suami. Tapi setelah ditinggal Nabi, mereka jadi perempuan-perempuan yang tambah handal. Sayyidah Aisyah jadi aktivis Iqamatul Haq. Sampai nggak terima sama Sayyidina Ali ketika secara zahir lama sekali menangani siapa? Qatalatu siapa? Utsman. Meskipun ya itu masalah ijtihad, kita percaya Sayyidina Ali ya percaya Sayyidah Aisyah. Sayyidah Maimunah ya sama, Sayyidah semua istrinya Nabi. Coba sampean lihat di hadis-hadis itu. Wiridan yang saya baca kalau ngaji, habis ngaji tafsir Jalalain itu yang malam Selasa, subhanallah bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi, itu rawi-rawinya juga istri-istrinya. Coba. Andai kan mereka kecewa dengan Nabi karena melihat ada yang nggak benar pada diri Nabi, mesti wong itu kecangkeman kabeh. Nyatanya enggak. Bahkan mereka jadi figur-figur yang tambah solihah setelah dinikahi. Coba kenangannya Sayyidah Aisyah. Bojomu di kenangan ngene ta ora? Aku takok. Nak iya yo gawe-gawe. Aku yakin gawe-gawe. Jare Sayyidah Aisyah ngene. Nabi nek eling Pangeran, aku rak wis ayu ku gak kanggo. Ayo saya wayu, Mus. Wayu banget retno, ayu banget. Enom. Wong jenenge Khumairah. Wis wayu banget. Iku Sayyidah Aisyah itu kalau sehari itu malang. Malang berarti apa? Cara kene madhep ndi? Ngalor ngidul. Terus melumah. Iku Nabi iku nak wae salat ya nangis. Jadi Sayyidah Aisyah. Makanya terus jadi bab fikih. Boleh sholat di depannya itu ada orang sing turu. Sayyidah Nabi itu kan Nabi ora engkek koyo kowe, salat arang-arang tapi di kamar nggon salat. Wah, engkek pol umat Islam zaman akhir. Wong ngarang-arang tahajud kok di kamar nggon. Ya mau ditunggoni sajadah tok iku. Ah, kelakuane wong zaman akhir. Dadi nek ana tamu kesane soleh wong ana nggon. Tapi ora tau ono wonge. Wonge tetep turu nglokor nganti esuk. Esuk disaponi kok sajate ditotone kaya-kaya bar kanggo. Ya Allah, kelakuan kok ngono. Tapi mboten engkek ngoten, Kang. Ora duwe kamar gon. Ya kamar sing dienggo sare. Iku sing dienggo. Terus Sayyidah Aisyah ku turu iku jek nglekor. Terus Nabi sholat, Allah Akbar. Nangis Nabi. Wali nang Aisyah. Jadi Aisyah, aku tak terusno turu. Aku tetap sembujung. Apa? Glojor, glojor kakinya apa cara kene? Dipanjangkan itu. Nah, engko nak Nabi ape sujud lagi tak tarik. Tak tarik kok Nabi bar sujud tak sujud kok meneh. Wong nak ngadeg suwi wae. Artinya coba, kowe tahu ngalami ngono, Mas? Oh, bojomu lah ngamuk. Salat krameni kon mikir. Oh, ora mungkin kowe padha mek Nabi ku semua hal. Mulane kita mau kepengin niru. Maksudnya niru ya rodok ngono wae napa? Mulane nirumu paling Nabi salat madhep kiblat kita madhep kiblat. Nabi nak salam iku nganan sik ya kita nganan wis ngono-ngono tok. Gak mungkin kowe niru. Iku coba bayangkan. Dan itu yang diriwayatkan Aisyah. Terus kata Imam Bukhari, babu sutrotil musolli. Gak apa-apa kalau ada orang sholat, kamu ada orang tidur, kamu tetap. Buktinya itu pernah terjadi pada Nabi dan Sayyidah siapa? Aisyah. Pernah lagi. Nah, ini supaya tambah mahabbah nih keluarganya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya mereka sampai kena khitab innama yuridu liyudhhiba ankum rijsa napa ahlal baiti wa yutahhirakum napa. Ya nisa an-nabi lastunna ka ahadim minan nisa. In ittaqaitunna fala takhdhu'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi mardu wa qurna qawlam ma'ruf. Terus wa qarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimnas sholata wa atinas. Coba garwa-garwane Nabi itu kalau di rumah itu mengkaji Quran. Wa qarna fi buyutikunna. Mereka ada ngaji Quran. Termasuk ayatnya membuat kurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi napa wal hikmah. Kegiatan mereka itu mengkaji Quran. Ada cerita lagi dan ini ada di kitab Sahih. Sayyidah Aisyah itu malam-malam itu ditinggal Kanjeng Nabi, metu Nabi. Sonong metu. Aisyah, saya ini perempuan. Pasti Nabi ini enggak fair. Saya eling bojo liya terus sampe marani bojo liya. Menawi aku wis rada bosen jare Aisyah. Walhasil singkat cerita, Aisyah ku yo wong wedok. Ditututi. Ditututi. Dan Nabi sama sekali nggak tahu kalau ditututi siapa? Aisyah. Ditututi. Ternyata Nabi itu jalan kemana? Ke Baki. Bayangkan jangan Baki yang sekarang ya, banyak listrik, banyak macam-macam. Dulu. Artinya, aku saya kan bantah, kok iso ora roh wong padange ngono, bocah kok gobloke ngono. Wong zaman dhisik kok bayangno. Ah, bocah kok teke elek. Kula sering bantah wong elek-elek. Kok iso Gus ra konangan ramene ngono, bocah kok ora. Wes repot-repot. Nah ini kan masa masih nerangkan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibbu napa wanita. Kuwate kok mbok fahami seneng wong wedok sunahe Nabi terus mbok tiru seneng sing serampangan. Singkat cerita ditututi Kefal, ditututi. Ternyata Nabi moro Baki. Moro Baki Nabi penuh dengan kepanikan, panik, panik sepanik-paniknya. Ya itu khasnya wong soleh ya, khasnya orang soleh itu kalau ingat akhirat kan ya mesti panik. Terus ketika mau masuk Baki, assalamualaikum daro qaumil mukminin wa inna insyaallah bikum. Terus menyebut satu-satu sahabat-sahabat yang berjasa mati karena fisabilillah. Dan Nabi nangis, kirim salam, berdoa. Akhirnya jadi riwayat kalau kita masuk kuburan, assalamualaikum daro qaumil mukminin wa inna insyaallah bikum. Itu rawinya ya Aisyah. Bojomu kayak metu, ya tetep tinggal turu. Kadang malah mangkel dikancing, bar iso mlebu. Jadi mana mungkin bojomu dadi dokumentasi hukum. Selain sing lanang ya ora dadi sumber hukum. Dadi iki padha dene. Dadi bojone ya ora dokumen hukum, sing lanang ya ora sumber hukum. Dadi sampe cara kula piye ya ngene iki. Wah, esuk tukaran perkara blonjo ya si terusno nganti mati, paham ya? Pancen apike ngono. Napa? Dari awal Nabi itu sudah kelihatan sekali. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء. Hei para istri Nabi, kamu semua itu enggak sama dengan perempuan-perempuan yang lain. Maka perilaku kamu harus begini, harus begini, harus begini. Dan itu mereka bisa melakukan semua. Dan kita yang untung, kita mendapat dokumentasi hukum yang luar biasa. Termasuk coba, kayak apa Sayyidah Aisyah tidak cocok Sayyidina Ali. Tapi semua dokumentasi tentang آخر حياة رسول الله itu rawinya itu siapa? Sayyidah Aisyah. Sama tak cerita sedikit ya, ini biar tambah mahabbah kita pada Ahlul Bait Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ahlul Bait itu kan yang mujma' alaih itu dua. Satu para habaib dzurriyyah, dua azwaj. Apa? Azwaj. Karena azwaj ini yang tentu yang derekno zaman itu. Kalau habaib dzurriyyah meskipun turunan, tapi kan sebagian mereka tidak menyaksikan zaman Rasulullah. Paling Sayyid Hasan Husain, terutama Hasan yang sudah agak apa? Besar. Begini, Nabi itu ketika qubaila wafati, ya kalau bahasa halusnya itu انتقل إلى الرفيق الأعلى. Saya ulang lagi ya. Jadi kalau bahasa sopannya itu tidak wafat atau mati, tapi apa? انتقل إلى الرفيق الأعلى. Bahwa Nabi sekarang sudah pindah di alam yang الرفيق apa? الأعلى, ke alam yang lebih tinggi. Makanya beberapa tarikh menulis itu انتقل رحمه الله, misalnya menulis mu'alif meninggalkan انتقل رحمه الله إلى رحمته begitu. Kalau kan Nabi apa istilahnya? انتقل إلى الرفيق الأعلى. Sudah, tapi kita bahasakan wafat saja ini karena yang mudah difahami. Nabi Sayyidah Aisyah itu gak seneng mbek Sidina, gak cocok. Ya biasa lah wong ora cocok. Wah, Mustafa mbok kira cocok, ya ora cocok. Tapi orang dulu ya sudah bisa ngelola konflik, ora cocok lah ya. Awor ya biasa. Jangan kira aku terus awor kowe terus cocok, ya ndak. Ngawur ya sembrono. Tapi barang gedeng ya ora penting untuk gedeng. Ya biasa wae napa? Kanca ngaji ya biasa. Sayyidah Aisyah itu ketika Nabi mau wafat tuh kelihatan sekali. Dan hebatnya Rasulullah itu sering ngendikan gini. "Cung, saya ini wajib siwakan karena saya ini أناجي من لم تناجيه. Saya ini selalu munajat sama zat yang kamu tidak munajat dengan zat itu." Itu kan masyhur, Nabi dikasih makanan enak tapi materinya itu ada bawang merah. Ya, saya ulang lagi, materinya itu ada bawang. Terus Nabi gak mau dahar. Kata sahabat, dan biasanya lewat istrinya karena dihadiahkan lewat keluarga. "Ya Rasulullah, apa saum itu haram?" Saum itu bawang nopo? Merah maupun bawang apa? Putih. Kalau bahasa Arab yang saum بصل itu ya. Kata Nabi, "Ndak, bawang itu ndak haram. Cuma saya beda dengan kamu. Saya ini nggak boleh makan sesuatu yang menimbulkan apa? Bau. فإني أناجي من لم تناجيه. فإني أناجي من لم تناجيه. Saya ini munajat sama orang sing kamu tidak munajat sama orang itu, tapi saya munajat." Maknanya Allah. Jika Nabi itu merasa wajib siwakan. Saya itu alhamdulillah dalam banyak hal siwakan itu kebutuhan. Makanya Nabi jangan bayangkan rokok meskipun tidak haram. Meskipun mungkin gak haram, tapi potensi haramnya juga tinggi. Karena ya tadi pasti menimbulkan apa? Bau. Singkat cerita, pas nama wafat, dalam keadaan mau wafat dan coro dohir, saya ulang lagi, ngadepi sakaratul maut. Abdurrahman itu adiknya Sayyidah Aisyah, makanya saudaranya Sayyidah Aisyah. Apa adiknya, apa kakaknya, makanya saudaranya. Itu pas bawa apa? Siwak. Itu Nabi melihat siwak itu kelihatan senang sekali. Coba, mungkin enggak istri kamu melihat kamu mati masih ingat sunnah-sunnah kayak siwak? "Pak, kowe kok mati? Zaman urip aku loro, apa meneh mbok tinggal mati." Mesti wiridannya kan gitu. Urusan materi. "Ojo mati sih, utange beres kok sih. Anak-anak warisi sih, mati." Istrinya Nabi itu enggak. Ketika melihat isyarat Nabi itu mencintai apa? Siwak. Kata kata Sayyidah Aisyah, "Apa engkau ingin siwak ya Rasulullah?" Nabi manduk. Nabi karena sudah sakit sekali nggak ngendikan, manduk. Sama adiknya diminta, "Siwak kamu tak pek." Dipek. Terus ketika dia pakai Nabi itu keras. Aisyah langsung menangkap. "Wah, kok keras? ألينه لك يا رسول الله. Apa perlu saya talyin, saya haluskan?" Terus dicokot apa, digegeti apa? Siwak kayu itu loh ya. Kan dulu kan arok gitu loh. Sama Aisyah terus dikunyah-kunyah sampai apa? Maka Sayyidah Aisyah itu bangga sekali, dia sering cerita Nabi wafat itu dalam keadaan menghisap riq saya. وإن ريقي لفي ريقه katanya apa? Apa ludah saya ada di ludahnya Nabi, karena Nabi pakai siwak terakhir itu yang sudah ditalyin, sudah dihaluskan oleh mulutnya siapa? Aisyah. Makanya Aisyah itu bangga sekali karena kenangan Nabi terakhir itu membawa apa? وإن ريقي لفي ريقه kata apa? Ludah saya ada di ludahnya Nabi. Maksudnya Nabi menghisap siwak yang ada ludah saya. Nah, sudah berarti karena Nabi mau ngendikan. Dan itu termasuk kearifannya Sayyidah Aisyah itu kan di kamar ya. Ada keluarga yaitu Abdurrahman. Dan keluar kata Nabi, "Saya panggilkan Ali. Saya panggilkan Fatimah." Sayyidah Fatimah datang. Makanya ini ditulis imam-imam ahli hadis bab مناقب Fatimah Zahra, Fatimah Zahra. Manakibnya siapa? Fatimah Zahra. Sayyidah Fatimah itu di pintu gerbang itu tahu orang yang nggak dikenal. Itu normal kalau orang nggak keramat itu pasti pingsan. Tapi Sayyidah Fatimah itu tenang saja, ketemu orang itu ya tenang saja, santai saja. Terus ketemu Rasulullah, Sayyidah Fatimah nangis-nangis itu. Nangis sekali karena melihat abahnya mau kapundhut. Bagaimanapun Nabi selain Rasulullah punya status itu abahnya siapa? Sayyidah siapa? Fatimah. Itu di situ ada Ali. Ini penting ya, karena ini sejarah ahli sunnah wal jamaah. Jadi ada Ali, ada Sayyidina Ali, ada Sayyidah Fatimah, ada Sayyidah. Makanya ahli sunnah itu menentang sekali. Makanya masyhur sama cari di Sahih Muslim. Sayyidah Aisyah menangi ada sekian isu kalau Rasulullah itu berwasiat khusus sama Sayyidina. Makanya masyhur itu. Sayyidah Aisyah kan naik pitam. Kata siapa Nabi berwasiat sama Ali? Saya itu ada di situ. Saya ada di sampingnya saat itu. Dan آخر كلمة قالها adalah اللهم مع الرفيق الأعلى. Tidak ada wasiat tentang khilafah, tidak ada wasiat tentang, paham ya? Ini penting saya ceritakan di sini karena ya ini kan termasuk jadi khasnya ahli sunnah wal jamaah bahwa Nabi tidak pernah berwasiat khusus tentang no, khilafah ya Nabi. Sayyidah Fatimah masuk. Nabi ya nangis ya karena itu abahnya. Tapi ini bukti kalau Sayyidah Fatimah itu orang yang luar biasa. "يا ابنتي," kata Nabi, "يا ابنتي, eh putriku, kamu jangan nangis. Kamu itu أول أهل بيتي لحوقا بي. Kamu itu keluarga pertama saya yang ketemu saya." Itu Sayyidah Fatimah guyu. Orang ditakdir, diberitahu kalau kamu matinya cepet guyu. Itu kalau gak orang soleh. Wah, diarani saiki lho kasus semisah ya. Takon mati saiki untuk menghentikan semua kesalahan Anda, siap gak? Jadi meh tobat, tobat piye kelakuane sing ngene. Terus nerusno kan. Wis bakat. Untungnya Allah bakatnya Ghafur iku sing cara gak tuntas. Itu kan masyhur. Setelah nyata-nyata Nabi wafat, masyhur itu kan Sayyidah Aisyah tanya. Padahal satu kamar. Tapi tadi karena Nabi ngendikan itu أسر إلي رسول الله, kata Sayyidah Fatimah itu أسر إلي رسول الله. Nabi merahasiakan ke saya. Terus ketika Nabi benar-benar sudah wafat, Sayyidah Aisyah tanya, "Ya Fatimah, kenapa kamu pertama nangis, setelah dibisiki Nabi kamu tertawa?" "Saya dikasih tahu bahwa saya ini pertama keluarga yang ketemu sama Nabi, maka saya senang sekali." Coba itu kalau udah orang soleh kan. Nah, kenapa saya katakan Sayyidina Ali dengan Sayyidah Aisyah itu ada sentimen? Karena tadi Aisyah itu manusia. Masih Ummul Mukminin manusia. Ketika ada isu hadisul ifki, itu Sayyidina Ali komentarnya gini, "Ya Rasulullah, saya tidak tahu apa Aisyah salah apa benar. Tapi jangan bikin pusing, والنساء سواها كثيرات. Ganti saja kan gampang kan. Perempuan tidak hanya Aisyah." Mangkel dia, masih ingat orang kok dikomentari. Jadi gak nuduh zina, ya gak nuduh Aisyah salah, tapi memberi memo Nabi, sudahlah Nabi itu gak usah dipikir, ganti yang lain. والنساء سواها apa? كثيرات. Perempuan lainnya kan banyak. Jadi mangkelnya Sayyidah Aisyah dengan Sayyidina Ali juga karena perang Jamal من أول الأمر ini sudah apa? Masalah. Sampai saking tidak cocoknya Sayyidah Aisyah, sampai beliau wafat itu kalau nyeritakan hadis wafat Rasulullah, akhirnya Nabi agak sehat. Terus Nabi minta jamaah. Ndak, ini biar sampean tahu bahwa Nabi kita benar-benar Nabi صدقا. Nabi kita benar Nabi yang benar. صلى الله عليه وسلم. Nabi sudah sakit kayak gitu itu minta, "Saya tapi ingin sholat." Akhirnya karena dua beliau itu perempuan, Ali ada di situ, ada keluarga, ada Fadl, ada Abbas. Terus Makanya semua riwayat Aisyah, karena dia tidak cocok Ali, Nabi minta ke masjid. يهادى بين الفضل ورجل. Semua kata Ali diganti رجل. Dia nyebut Ali itu tidak mau. Akhirnya Nabi ke masjid يهادى بين الفضل ورجل آخر. Gak pernah nyebutnya Ali. Jadi mulane kena gedeng wong mau nyebut itu ono sanate, paham? Jadi mulane terusno wae, ora gedeng wong ora usah sebut apa jenenge. يهادى بين الفضل, Fadl itu saudaranya Ali, Fadl bin siapa? Abbas. Semua riwayat asal yang ngomong itu siapa? Aisyah. Itu enggak, yang ngendikan Aisyah itu enggak ada kata Ali. وبين رجل آخر. Sampai singkat cerita, suatu saat ada orang yang tanya lagi sama Sayyid Abbas, Sayyid Abdullah bin Abbas, Sayyid Fadl, kadang tanya Kusam, yang saudara-saudaranya, من رجل آخر. رجل آخر itu siapa? Aisyah tuh enggak jawab, yang jawab Sayyid Abdullah bin Abbas. Kamu tahu siapa? Ali. Wah, jadi kaidah ahli hadis kalau ada disebut رجل آخر itu Ali. Nah, Sayyidah Fatimah itu aslinya ra pati cocok sama Aisyah, makanya ra cocok itu sunat. Karena Nabi itu pernah didatangi tamu. Tamu itu kebetulan saudarinya Sayyidah Khadijah, namanya Halah. Gitu? Halah, Halah itu Khadijah. Yang dipakai dalil NU haul. Tapi kok bisa untuk dalil kok kuno barang ya ora. Nabi itu sering sekali itu bikin mayoran-mayoran gitu, makan-makan itu. Ya nyembelih wedhus, pokoknya makan-makan untuk ngenang siapa? Khadijah. Apalagi yang datang tuh kalau keluarganya. Makanya beberapa NU membuat dalil bahwa mengenang orang meninggal itu boleh. Buktinya Nabi mengenang Khadijah. Yang saya ingkarkan dibahasakan haul. Saya tidak tahu itu apa ada haul pas itu. Tapi ya saya percaya haul itu baik. Sementing ojo kowe ojo ngehauli terus, wah, ngel-ngel wong. Lah, ra umat kok ojo napa? Aneh-aneh. Hal itu kalau datang itu Nabi itu bergegas hormat terus macam-macam. Singkat cerita, saking hormatnya Nabi itu, Aisyah itu cemburu. "Ya Rasulullah, kenapa engkau mengenang orang yang tua عجوز?" عجوز itu tua sekali, sudah mati lagi. وقد أبدلك الله, dan engkau sudah diganti yang lebih baik ketimbang dia. Masih muda, masih hidup, pokoknya maksudnya ya dirinya itu. Mbok rasah bahas yang wis mati. Singkat cerita itu membuat Sayyidah Fatimah sakit karena ibunya dikomentari عجوز tua. Ibunya kan Sayyidah Khadijah, tentu kan ya tua, wong dinikah Nabi sudah umur berapa? 40. Ini itu yang cerita guru-guru saya termasuk Mbah Mun, ini ada sanad musalsalannya, semua guru-guru kita cerita. Mbok nak gurumu guru sipir ya ora roh. Nah, terus Nabi itu ya unik, meredakan dua konflik itu. Aisyah bangga karena istri muda dan dicintai Nabi. Sayyidah Fatimah tentu bangga sekali sebagai putrinya Nabi, tapi ya mangkel sekali ketika ibunya apa? Dikomentari. Nabi oleh marahi lucu. "Fatimah, kowe kepengen Aisyah menghentikan ngomentari ibumu?" "Nggih, ya Rasulullah." Wong gak main komentari ibu. Nabi yang mau ngeloroi Aisyah kan masalah nanti. Mergo bojo ayu nak ngambek ya masalah kan. Jadi Nabi ya pinter, wah, dari didik Aisyah langsung, wah, ini masalah ini. Tapi kamu jangan katakan politik, Nabi itu udah politikus. Ya soalnya pinter, no? Pinter, saat diterang, pokoknya pinter. "Kandani ngene, Aisyah, ben ra men ngomong ngono. Kandani sepundi, ya Rasulullah?" "Ibuku luwih hebat timbang kowe. Ibuku iku rondo entuk joko. Kowe ayu lah iku piye-piye iku perawan entuk dudo." Hanya Aisyah diingatkan sisi, coba, Khadijah itu kan rondo entuk Kanjeng Nabi zaman joko. Aisyah katanya cantiknya seperti itu, piye-piye dekne iku perawan entuk Nabi sing wis dudo. Iki eling terus Aisyah, iya. Semenjak itu saya tahu ngomentari sinten? Sayyidah sinten? Khadijah. Karena ada sisi yang dia kalah dengan Sayyidah Khadijah, itu Khadijah rondo entuk joko. Artinya gini, kalau sampai punya masalah dengan istri itu biasa. Rasulullah itu juga masalah. Cuma Nabi punya seni menyelesaikan. Nah, kowe kan ora duwe seni. Wong roh kowe kepengen ngamuk. Kere ben wayo, aneh-aneh wis modele. Ayo mulai. Nah, ini kembali tadi ya. Jadi jangan kira cara Nabi seneng perempuan itu kayak senengnya kita pada nopo perempuan. Semuanya itu لله وفي الله. Kita dapat riwayat tentang haid. Bayangkan kalau Nabi tidak nikahi Aisyah, kayak apa tentang hukum haid? Kita tidak tahu. Zaman itu belum ada kitab-kitab gambar tentang haid. Belum ada ustadz-ustadz nganggur sekarang. Haid ambek digambar, nak ngarangi haid apik, jangan nganti digambar, maksudnya iku piye? Itu pernah tak polling Pak Budi, pernah tak polling sama Mbak-mbak. Apa betul yang kamu alami seperti ini? Semua bilang enggak. Sekarang lanang kabeh. Makanya menurut saya kita ngikuti hadis yang diriwayatkan Aisyah, yang diriwayatkan Hamna, itu ada di gitu saja. Kulo suwun sing ngaji kula teng mriki, nek ana bocah wedok napa istihadah, Ki Fuad suruh ngambil apa? Adatul yaum sebelum kena penyakit apa? Istihadah. Paham ya? Nah, ya sudah, setelah adatul yaum itu berlalu ya sudah dihukumi suci. Jadi misalnya Januari dia haid 6 hari, Februari 6 hari, terus Maret entah kecelakaan entah apa, terus dia keluar darah terus sampai berbulan-bulan. Ya sudah, setiap tanggal yang dulu dia haid 6 hari yaitu jadikan hari haid. Lianya dihukumin apa? Suci. Ya tetap puasa, tetap apa? Sholat. Malah kan Nabi ngendikan fatahayyadi kama tahidun nisa. Atau jadi ini penting saya utarakan lagi-lagi, seperti itu yang paling tahu banyak ya Aisyah. Meskipun nanti rawiyahnya itu ada Hamna, ada ini, tapi yang mendokumentasi itu ya Sayyidah. Artinya gini, kalau ada orang sekarang nikahi anak muda berdalih ngikuti Rasulullah, oke lah kalau segi halal saya katakan halal. Memang nikahi anak umur 9 tahun pun kalau walinya boleh ya tetap apa? Tapi nak murid niru Rasulullah itu hayhata. Oh, jauh. Kamu itu apa betul jadi sumber hukum yang perlu didokumentasi seorang muda? Justru nak didokumentasi dhalla wa adalla, sesat dan oh, hukumnya ora ono sing bener kok dia apa? Didokumen. Ya, makanya teng mriki Syekh Nawawi ngendikan apa? Li anna kullama kana lillah seperti ini. Wa hadhil khisalu allati waqa'at napa? Li Rasulillah laisat minad dunya fi syai'in. Ya, jadi ini saya masih menjelaskan apa komentar Syekh Nawawi napa? Wa hadhil khisalu alladzi waqa'at li Rasulillah laisat minad dunya fi syai'in. Semua yang dilakukan Nabi meskipun kesannya kayak perempuan, wewangian, itu sama sekali tidak ada kaitannya dengan urusan dunia. Semua itu untuk urusan dokumentasi akhirat atau dokumentasi masalah-masalah agama. Terus kata Syekh Nawawi lagi, li anna kullama kana lillah laisa minad dunya. Kalau sesuatu orientasi kamu lillah itu hakikatnya laisa minad dunya. Misalnya kayak kita makan, tujuannya biar kuat sholat, kita punya rumah, ben ra numpang ning wong liya ngel-ngelo. Kita nganggo pakaian ben ra udo mari maksiat. Asal niatnya lillah, semua itu tidak urusan apa? Dunia. Kama qalahu Syekh Rasidi fil Majalis Ar-Raiqah. Jadi ini penting sekali saya utarakan biar apa? Kita terbiasa ya dengan teori-teori yang digariskan para ulama. Niru Nabi itu baik, tapi ada sisi-sisi yang kita sadar kias ma'al farik. Seorang lagi apa? Kias ma'al farik. Kan sekarang banyak orang yang minta diikuti semua omongannya. Jadi dulu murid zaman Nabi itu gak ada yang bantah guru. Dulu Nabi kan gak pernah salah. Nah, kowe kan salah wis watak. Terus kowe kepengen murid tem niru kowe total koyo zaman Nabi, ya beda. Kowe murid itu apik anut guru, tapi ya biasa wae. Kadang-kadang ra anut ya aja takono. Padha sarape ribet. Ya karena beda. Saya punya kitab Sunanun Nasai gitu buat Kiai Misbah. Di situ beberapa santri ada yang alim ngaji sorogan sama saya. Sebelum sorogan mesti tak ajari tentang dawuh Abu Bakar As-Siddiq. Termasuk sebagian mereka ya ada yang Habib sorogan saya. Beliau alim, tapi ya tadi tetap tak kasih tahu kita kesepakatannya pakai hadis ini. Abu Bakar itu seorang sahabat dan dia Amirul Mukminin apa Khalifatul Rasulillah. Pak. Pas itu malah gelarnya masih Khalifatul apa? Rasulillah. Pengganti Rasulullah. Amirul Mukminin itu sebenarnya gelar yang sudah diturunkan statusnya. Saya ulang lagi ya. Amirul Mukminin maknanya kan pemimpin apa? Ketua ya. Amir itu ketua orang. Sebetulnya itu sudah tawaduknya Sayyidina Umar dulu itu, ketika wafat Abu Bakar kan diganti Umar. Sahabat manggil dia ya Khalifata Rasulullah. Umar merasa tawaduk. Jangan. Saya itu tidak sebaik Abu Bakar. Saya tidak layak mendapat gelar Khalifah Rasulullah. Saya tidak sesempurna Abu Bakar. Panggil saja saya ini ketua, sang ketua. Jadi Umar ya unik. Jadi Amirul Mukminin sudah tawaduk. Tapi dia mau celuk anak buah ya mau dan pokoknya dia tetap. Jadi Amirul Mukminin sudah porsinya sudah diturunkan. Karena kalau Khalifah Rasulullah terlalu apa? Sakral. Nah, Abu Bakar itu kan sudah khalifah Rasulullah. Suatu saat, hadis ini sering saya utarakan, yang pernah ngaji saya sorogan, yang Gus maupun yang Habib maupun yang biasa. Ini penting, harus jadi etika kita sebagai kiai. Singkat cerita itu, sahabat-sahabat itu kan menangi dulu zaman Nabi itu, kalau ada orang yang bikin Nabi sakit atau Nabi tersiksa atau Nabi terdesak, orang ini halal dibunuh. Karena Nabi itu kekasihnya Allah dan perintahnya Rasulullah pasti juga perintahnya Allah. Jika yang tentang perintahnya Nabi dan melawan, berarti munafik atau kafir dan halal apa? Dibunuh. Singkat cerita, Abu Bakar sering mengalami satu keputusan yang dibantah orang. Dibantah ini terus ada penggemar loyalis siapa? Abu Bakar bilang, "دعني أضرب عنقه يا خليفة رسول الله. Lepaskan saya, akan saya bunuh orang itu." Terus Abu Bakar tanya, "Kenapa demikian?" "Ya, dia nentang kamu, ya Rasulullah. Dulu ada orang kok nentang pendapatnya Nabi, kita bunuh," kata si Asobiin tadi, yang orang sangat asobia. Abu Bakar pertama itu marah, ketika dibikin marah itu pertama ya marah. Saya ulang lagi, Abu Bakar ketika ada orang yang nyolu dia, marah. فتلون وجهه, wajahnya kelihatan merah ketika digugat, dikritik. Ada sahabat yang asobia, yang cara saiki loyalis. "Apa saya bunuh, ya khalifah Rasulullah, sebagaimana dulu kita bunuh orang-orang yang anti Rasul?" Itu فكأنما itu di hadis فكأنما صب في وجهه ماء بارد. Seakan-akan Abu Bakar itu tersirami air dingin, langsung redam marahnya. Redam, terus dipanggil orang itu. ليس ذلك لأحد بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Itu insafnya Abu Bakar. Tidak ada orang tentang boleh dibunuh itu hanya Nabi. Saya ini tidak Nabi. Bisa saja yang salah itu saya. Coba ليس ذلك لأحد بعد رسول الله. Spesial seperti itu. Orang tentang mesti salah itu hanya Nabi. Kalau kita kan delok-delok masalahnya, kadang kita benar, kadang kita yang salah. Coba. Dan menurut saya semua kiai, semua ulama harus apal hadis itu supaya kita tidak menyamakan diri kayak Rasulullah. Lah, aku biasa ngongkon Mustafa ra dituruti, gayane wae khusyuk. Biasa ra nurut, tak celok suwe jebule. Oh, suwe mut, ketileman lu. Gayane wae khusyuk. Lah, balik kula teko ring kene biasane disambut ra. Kenapa? Lali kula. Coba mbek kiai ini sing mulang. Nak saulan pisan ketemu lali, lah nek bedino murid kok bedino lali. Tapi aku yo ora gelo, mergo ليس ذلك لأحد بعد رسول الله. Wis ora gelo. Wong aku ora nabi, bodoni wis biasa.